saya bunuh Karena dia membela bangsa Indonesia. tapi Mana orangnya? itu Oh, ini orangnya pejuang ya? ya tadi Kamu pejuang namanya siapa sih? ya tadi Kamu pejuang ya? Kamu pejuang. Mas. Apa? Lah namanya saka Solo juga namanya dikepruk iki yang iki rayae maneh mandase. Lah piye kowe pilih dadi apa? Aku sing londo no. Kowe londo. Londo iki kono. Londo kene. Londo kok geden waduk. NS iki londo iki. Aku timbangane ndasku kok ngemuk nang kene. Iki tanggung jawab iki sapa iki? Ayo wakil bupati. Lah siran go mikir rasa-rasa karo wong dikepruki kaya iki wis ana tanggung jawabe dhewe-dhewe. Lah ya nek wakil bupati tanggung jawab kowe. Pak Camat tanggung jawab ning kowe. Lah engko bulurah aku. Weh, sajake kaya Pak sampun rawuh. Wah nggih niki nuwun sewu nggih digawa teng puskesmas nggih. Yahmine wis tutup. Lah sirah iki men digo tutuk-tutukan rumangsane iki. Ora apa-apa, iki sing buka iki mung dokter hewan teman. Mbok pajake sapi po. Jenenge wae awake iki pengeti kamardikan ya ngono kuwi, alam-alaman cara biyen. Bapak iki mau. Pak. Pak. Pak, aku ditutuki lho, Pak. Malah medangan. Kene Pak, tengah kene Pak. Bagat Kacung kene. sak dolito. Aduh, kok tak boleh. Ya men kabeh rata. Ora ngono kok ya. Ditinggal bapak golek kali kowe kok padha regejikan dhewe. Bengi-bengi kok golek kali karep ngopo? Ya bakune bapak duwe perlu ngono. Nek piye aja sok congkrah bakal gawe bubrak. Bener, Pak. Iki kepruke gareng karo Petru iki lho, Pak. Negarane dhewe iki lagi apa kae ngutamake karukunan. Gotong royong. Rakyate ben rukun, manunggaling cipta rasa budi lan karsa di mana negarane dhewe maju. Lah kok malah padha congkrah ngono. Iki mau ora ngene lho, Pak. Iki lagi alam-alaman. Aku Kang Gareng karo Bagong Latihan ngemuti jaman rikala semono 81 tahun sing Bladen kanggo pengetan tanggap warsa negara Indonesia kaping 81. 81 iki lak 8 karo 1. Ya, 8 ki angka sing ora pedhot dadi selalu bergerak terus. Siji iki saka tembung karep satu tujuan. Sing kan ana pedhote. Bener. membangun Indonesia. Ya, bener. Ora liwat awake dhewe uga ngaturake panuwun marang para pangembating praja Kabupaten Sragen. Bareng melu nyengkuyung ngrembakake lumantar saka griya budaya titah Areswari. Ana wayang kulit barang, wayang kulit, ana wayang wong iki. Wis, ayo Sule, aja kesuwen. Ayo Pak. Ayo bendarane nang kono. Ya. Pandhawa tata hati saya Indyak sasara maruta pawana bana marga samirana lan warayang
Konto pawisian kulingan limo dasar utuh teng tangane waya ing atase katembeni ketemu ananging ucapmu pating calip pratandang musraweyan ora tepung marang Subasita yen takon marang aku iki pamadyaning Pandhawa Arjuna kasih kowe sapa Gentir jalin apa paedayaku kudu kandha endi papan kang tak tuju ora ono gandeng cenenge kelawan kowe apa apamu Satriya Bali lamun durung kasempatan sediane rawe-rawe rantas malang-malang bakal tak tutung ngarep
mati mati embanging gunung pinapar pinaturengga kahadekaken pertapan sinebut pertapan Giri Kelasa satu ungganing Sang Wiku Debya pandhita kelokaning jagat keparap Begawan Bima Paksa natra samonani bali siswa kinasih pandhita Kendari Sadar Si Anoman kuwi panenging Pandori Sang Anandaya mermo adoh gawe praenggung ngrinakake Sang Wiku Debya Sang Maha Yogi sawusing semedi Kakang Mas Punden Mami Pandhawa kapang handika sumangga kondur mangke wastangu matek pandhita harnilar kula warga sumangga kakandhe kondur kasaruprataning para yang Prabowo wis ora cecep aliyo luwih dhisik dangu aningali wijiling sasongko sate
Prabu Bala Utana. Ono parigawe apa kene seneng sira kabeh tumeka ning pertapan malah apara nganti sakake kawula Praja Ngastina. Oh, semua nanteken pasal gembal manyar-manyar. Aja kleru penampa peneban. Mrataku iki mung mergo kepengin nak yenake bab perkara anane pendhita tiban lan pertapan anyar. Bener? Ya, monggo wigati kang saktenane iki bakal diandharake dening Mahapati Arya Sumah. Tuang tahan gurun Bener dijeni. Sing prayoga. Raja maju. Ngene mapaksa Prataku iki nyembah dawuh Sinuwun Duryudana marintake supaya sira jugarake anggone madheg pandhita lan enggal lunga saka papan kene kanthi dasar sepisan sukuning gunung Kailasa iki papan kang suci ora kena diregeti marang titahe manungsa dene kaping pindhone anggenira ngedeke pasraman kuwi durung nyuwun lilah marang pamrentaning Ngastina malah kabar tak krungu lho iki akeh sing padha sarujuk ora sarujuk ngono iya Pakih Sengguni ya wiwit kapan ana pranatan kangge mangkono tlatah iki kalebu tlatah merdikan anggonku ngedekake pertapan punane bakal babar ilmu kanggo para kawula sang anehan kemo bakso sira iku jejering satriya ora teges ilaki marang kudrat ento sira madhep ati kawan awit satriya ngono sak ora-orane dadi nalendra dadi panguwasaning praja terutama gonmu madhep pendhita utawa brahmana akeh para kawula cilik sing wis mbok pinterake yen kawula cilik wis padha pinter mengkono bakal jungkeng kawi bawane kawula Demo paksa kawula kuwi butuhe mung mangan kuwi cukup pangan sing waras kuwi cukup kula endakno kekarepanmu nyawiji marang Bala Utana nekali jagat ngebarang para warga mestine kowe bakal nampa urip kang ayem tentrem Bala Utana cedhak kalamun gegemaning urip antarane Bima Paksa lan Kalagata wis ora sejajar wis beneh yen jeneng sira buku marang kegemanmu wis sakarepmu tindakno nanging mung kowe Bima Paksa yen durung lakon kasempatane ora bakal bali Kakang Dirna iya dijone iki pandhitane lagi ngekeki wejangan pendhitane iki pinter gen muridku Warga Dara
aja ngaran pancing kakean alasan anggonmu madhep pandhita kuwi wong sesinglon amrih bisa ngeru kala sithik dadi akeh banjur ngendhek kawibawan ing Astina lawan mertapa wae jaluk dikancani kowe Anoman Janaka kowe sing dombani to muat mulai sang parotes munira kamanungsan Wah, banget kan. kesahan merang podo kacang ya yoto wangan awang wanak yaya saing kumang paman Sewu Paman Patih Haryo Suman kepiye sampun ngantos kaledhu angin paduka paring pangandika ingkang semunipun nglebataken Kakang Mas Mopaksa inggih Werkudara sampun saterwipun kula menika Arjuna jering kadang tansah sumuyut sumungkem dhateng lekasipun tiyang sepuh ingkang telu menika ambek utama Paman Haryo Paduka badhe menapa Patih Sengkuni kepiye Anoman lan kowe kala Bathara. iya aduh Aja waton langap-langap. Tekamu orang paman kene. Kowe amung jejeberi pacrabaan ing kena Taipan. Kowe kabeh Sapatyo Kulawa Balyo. ya iki dikangkan malah ketingangkan rekana wong telu iki yen ndak ora enggal lunga saka papan kene bakal dadi bakar bisa ngasarake bola-bola Astina. Ayo, ning kene anane Sengkuni, Anoman, Janaka. Ora kirik warang kono to Astina, Amuk Suramrata, Jayamrata. Ayo. Aja ya Raka ngelimpake tampe mana sampeyan yang donyane kamu iki donyane mumpeng der sasan tolong alasan der mumpeng der ayo
Sifat asur ora bakal luwih becik hendak robohkan hati setiamu untuk rantai mongkolo. Diapit karo Abimanyu ngiring sak wadya bolos gelar papan nganggo dipayungi songso tunggul naga pusaka kawibawane negara Amarta sing ngakon sapa yai Kakang Mas Antareja cetha menawi Kakang Mas Gatotkaca menika kersanipun ketingal dados Senopati Agung Nagari Ngamarta kula kinten songsong agung menika kagunganipun Prabu Puntadewa pun colong dening Abimanyu Kakang Mas. Yai Abimanyu dampyak barising para prajurit kang den pandhekani dening Antareja kairingake Irawan ana mlebeting gendera gambare kacauling kuwi mertandhake
wisesaning Nalendra Ngamarta Yayi. Kakang Mas Gatotkaca nyoto menawi Kakang Antareja sak pangiritipun menika tiang-tiang ingkang gumendhung nanging utuh nalaripun menapa boten sami ulak pawartos pilih ingkang wenang dados senopati ning Ngamarta boten wonten sanes kajawi namung paduka Kakang Mas Gatotkaca. Ora mung siji. Putrane iki pinter kabeh, ya sekti kabeh. Kelebu Raden Antareja. Mula wis sak mestine saupama Raden Antareja kuwi duweni hak dadi senopati. Alah ketabrus Pak Moropo ora kowe iki lho lemu do belani darahmu kok sajake nemen-men kok ya percaya men wis jaman perkara enak darah-darahmu kae gaweane perang bubar perang sapa sing itu gede sing itu sapa ya para satria kae terus kowe iki dikeki apa dikeki hadiah apa sik to Drun terus caramu mikir ora ngono lho Drun para priagung kae iki tanggung jawabe gede lho Drun mikir iki mikir kae mikir tenek bengek wong sing koyo awake dhewe ngene iki apa tekan pikirane mikir kok ngono kuwi. Dadi wis sak mestine saupama para priagung kae iki entuk bebungah sing jumbo. Salongen aku. Jumbo karo tanggung jawabe. Yayi Rawan, kowe kudu tanggung jawab perkara iki Yayi. Sak atase senopati nganti ana loro. Aja nganti pun Kakang kalilih dening cangkae Gatotkaca Yayi. Paman genderane kae keran dhuwur Paman. Abimanyu ayunge kae aja nganti daya. Paduka pun watos Kakang Mas menawi sedayanipun tiang-tiang menika sami cukup Yayi Irawan badhe kula tekak jangganipun. Bagus. Wis ora. Aku ora gelem. Aku gah yen kon manut penemumu kuwi. Lha mergo kowe to. Kowe sing ngetok apa-apa wis saka para satriya sing serakah kuwi. Wis kono. Dadi kantung sak modarmu. Lho, kowe malah modar-modare aku to drone kartu kuwi lho. Aku iki kandhane apa-apa kok malah ngono to drone. Ora iso ngono ki drone. Ora iso ngono ki drone. Dane keren-keren ora to. Wes, apa to? Musik mantik to. Apa ora gejekan ki ono apa to? Ono apa matura? Anu Raden. Iki wau foto belan-belanan dateng para ndara. Lah kok tamu malah dadi pati. Oh iya bener ngono kuwi. Lho kok malah ngene aku. Kan? Sana iso. Wes. Ojo do kadudun kaya ngono kuwi to ora ilok disawang para kawula liyane. Ngene. Ini tak kandhani. Entuk-entukanmu ora rebut bener ya apa to?
Itu tuanmu apa? Junjunganmu mbok anggap bener. Junjunganmu mbok anggap bener. Mesti bener lho, Dek. Kuwi sing kleru. Ora ya kowe sing kleru. Wis kok malah udur to. Aku rungokno sik to. Nek ora aku mulih. Aja padha rebut bener. Para junjunganmu iki ora kaya sing mbok kira. Ini tak ada foto ini, foto ini. Ini. Lungguh karo lungguh. Aku wae. Ingkang mongko para junjunganmu kuwi ora kaya sing mbok kira. Berarti ora janjane kabeh mau ki mung sandiwara. Junjunganmu do gelut iki maksudnya mung sandiwara. Boleh ora percaya. Lho kok mboten percaya. Lah kowe kok pawartos sapa? Lah ki jarene ngono kowe kok pawartos sapa? Mongko ing jaman saiki sapa wae iso gawe pawarta. Ngono kuwi aja dipangan mentah. Ditali dhisik. Ayo sawangan. Wah. Nyatane wis padha rukun, wis padha wedangan bareng. Mula piye kok terus sak dimanjur. Aja mangan tantah pawarta sing durung cetha kabare ngono. Ya, yen kok memang ngono, satata ya. Aja waduk, aja para wadudon. Nggih, ngono ya. Ayo, waduk saya. Kakadut, aku terus lo. Yai kawan, yai Kang Mas. Piye Yai? Kabar sing wis sumebar. Aku krungu pawarta yen to Kanjeng Kyai ing wektu dina iki kinunjara kalawan Kala Gotana mapan ing Kacegedah. Ayo, tak kira mikul dhuwur mendem jero golong gilik sumadya tetulung marang Kanjeng Rama Kyai. Iya, ayo. Ora saged tak suwek monggo budal dina iki. Oh,
Raden, ya medeni Raden Arjuna. Kula aturi menderas foto Raden. Lu tak salah kok meneh ya. Para putriku. Sampun suku bandhe. Mari panandhan paduka Raden. Raden. Semoga kantos adat rupiya ingkang kawuni Raden. Kondisi adat rupiya kang kawuri karo piye? Lho. Sampun adat saben. Lamun Raden Janaka kuwi pinangja widodari kuwi mesti lakitipun wanuwi Raden. Raden lho galak mentara Arjuna iki. Ojo kepadake lakon-lakon liyane. Anane Arjuna antuk kanugrahan kamarga saka dening labuhan marang Jawata. Turta pantes nampa tenane lho. Alah ngono lho. Mantas Gandulan. Lho, kok tak gandulan itu kenapa lho Raden? Wite lunyu. Kakak, semoga Raden dipun dahar Raden. Raden. Suwe-suwe aku gila. Lho, gila lho. Aku lagi poso. Lho, poso iki lho. Kakak pun putri kok Raden boten apa-apa. Sembarang pangucap syukur badhe aku lagi nyantang pendito yen ora lakon dadi sange kowe Allah
Sakyan rangkepo sosro sagendemu
kang netepi lelabuhan nyeramakake uripmu kanggo raharjaning sasana kang mangkono sira dadi tuladha ungguling kautaman